Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Putri Kumala Normalitasari, absen 27 dari kelas 11 IPA 5. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para ibu sedaya ingkang kula hormati, wekdal ingkang berbahagia niki monggo kita sedaya ngucapaken raos syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi nikmat ugi hidayahipun sehingga dinten niki saged ndugeni kegiatan arisan niki kanthi boten wonten alangan satunggalipun punapa. Selawat ugi salam mugia tetep dipun paringaken dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, para sahabatipun, ugi sedaya kaum muslimin ingkang purun nglempahi ajaran Islam kelawan estu-estu lan leres. Ibu sederek sedaya ingkang kula hormati, seminggu ingkang kepengker kita sampun ngadakaken rapat utawi rembug sareng-sareng. Lan hasilipun rapat niku mutusaken mbok deleh dinten niki dipun milahi pembayaran arisan kaping setunggal. Lan dipun putusaken sareng-sareng mbok beleh mbayar ingkang kaping kalih lan sakterusipun inggih menika saben setunggal minggu. Mugia kakempalan kita sedaya niki dipun diridhoi Allah Subhanahu wa taala lan kalebet ibadah, sehingga kakempalan niki saged memupuk hubungan persaudaraan di antara sesami. Kula kinten cekap sambutan kula niki kirang langkung dipun kula nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi